Rogo Wahyu Mataram ngaturaken Bapak Putri, semoga katur. Rogo Wahyu Mataram. Yo. Prajurit putri kanggo samekta siyaga ing gati. Kang Hanasa Warastra kang siyaga. Ora tida-tida gone cecawis. Tumuli badhe hanggladi olah kridaning yuda. Kang hamangkana samekta siyaga hangencengake kendhalining kuda. Sigra hambak makarya. Wadya bala sigra budal. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Budal budal budal. Huh?
Ôi là thà
Selamat malam. Selamat malam. Oh, selamat malam. Iki mosok pagi toh Kak, iki ya malam. Ini malam, tapi semangatnya tetap pagi di Okta. Iya dong, setiap hari semangat pagi. Walaupun malam tapi semangatnya harus semangat pagi. Leres Mas Kusdi? Walaupun gerimis-gerimis mengundang hati. Oh tidak apa-apa, tidak apa-apa. Ini adalah suatu rezeki dan berkah barokah dari Gusti Allah. Betul. Untuk kita semua. Amin. Moga-moga iki rezeki awak dewe ya mengalir deras ya di Amin Okta ya ya. Allah. Ayo aja. Dibawani dulu ya Mbak. Di bawah nih di Okta. Sepira ya Mas? Mam, biat mayon. Asik, wis. Jan koyo ning Banyuwangi kono. Iki pentase wingi ning Banyuwangi ak dhewe wingi lho, dadi garapane padha sing wingi. Padha sewingi pas nang Banyuwangi ya? Betul. Oh iya Dek, heeh. Sesuk ngulon sithik ya cengkok Sunda. Tumeh muawan ngono. Eman Sawarane gending iki aku ora direstui le bawa ketok iki. Nan. Tetap dirus. Ora oleh kon Ayo bawa terus iki. kok yo. Oleh. Ora oleh Piye? ketok iki. Langsung disuwuk. Iki mau bukannya ora oleh. Iya. Ngiri ro suarane kono kok Oh, lek ngono. apik men to. Isen. Oh kuwi mau wang salane kuwi mau. Gending belam. Ayo. Ora aman wis Iya. diamanke. Biangan Nyerambiai Noswan Toro Banyu wangi Ya. Semangat Yokta. Siap. Naik gunung. Gunung Witan segera Sukses. Lor lan kidul lelas angker kang kalemyat Niki matur nuwun Bapak Surono ingkang sampun nyawer gangsal 100.000 menika saking Alhamdulillah, Sragen matur Kang nuwun Mas. sangat. Bapak sinten? Pak Surono. Pak Surono saking Sragen. Saking Sragen sesuk arep gak pawake dhewe. Alhamdulillah. Saiki wis nyawer awak dhewe ngono. Nek Salam 500 ki cengkoke cengkok wetan. cengkok wetan. Nek sak yuta cengkok kulon. Ya kok sayang kulon kok Mas lagune iki. Untuk Nusa Kambangan. Oh malah mlebu nek iku. Nek kono iki kaya ngopo cengkoke Mas? Cengkok pistol telake ku mau.
Ya. Aja tangan susah seneng kang pisang sesuk latihan ya Mas. Nek Banyuwangen ora nggo dut ora nganggo. Oh iya iya Oh, ora apa-apa iya. nek ngono Ora ora apa-apa. apa-apa nek ngono oleh nek ngono oleh. Tanah India Kumelaring Taman Sari Nuswan Toro Ora kanggo gong. Oh ya wis. Radi suwuk. Ngono kok iya tak cetakke ngono lho ta. Oh ya aku Nah, kudune mung ki lak ya kode wae ngono. Iki tegese sinden ning ngertos gending ora utang. Aku ki Ayo, ora kudune ngono ora kuwi. ngerti gendeng Mas, ning aku gendeng. Ya kuwi salah satunya. Oh iya. Monggo. Monggo Kang Mas. Kerajaan Banyuwangi Raina bengi sing tau sepi lanang waton hangen nekane ngelayangaken susah ngati Longgoh nong pasir-pasiran sembur-semburan keredoan manuk-manuk seliweran lanang waton uber-uberan Lungguh jengkel ning pangsiran pinggir pesisir Kerajakan Bese-bese sembayangan matri janji ngorep yareng Sir-siran ambi kendangan gending asli Banyuwangian Ya
elok nggih Mas Gusti nggih. Apa eloke? Napane sing elok? Apa nih sing elok? Anda yang bekerja, saya yang berdapat uang. Waduh, lah kok ngono. Kok iso ngono ya? Ya iso wae. Iya. Mas Gusti kan bendahara sama terus ingkang rada-rada mlebet wonten Mas Gusti. Langsung masuk Nah, ke aku sana. jabatannya apa, Mas? Non? Aku jabatannya apa? Lapangan. Cetro. Oh mesin. Oh, dadi mesine kayak dhewe, Mbak. Oh ceritanya ngono kuwi ngono to. Sing dipekerjakan awak Oh, dhewe. pekerja lapangane. Ya dhewe di bawah umur ya ta ya. Makane kuwi ya. Mas Gusti dadi apa bendahara, aku mandor. Oh, ngono. Ora iki tinggo anak yatim. Anak yatimnya sapa? Ra ono. Rion. Monggo mereka wonten napa? pamundutan. Nggih. Menika ngersakan podang kuning. Oh, podang Oh, kuning. Nggih, kang ngersakan menika saking RT Sekawan Pak Ngatijan. Pak Ngatijan Nggih. saking Makassar matur nuwun sangat. Sanes. Saking RT Sekawan. Oh, RT Sekawan. Wih, bojoku RT Sekawan lho. Mosok yo. Wih, tenan aku ki wong kene aku ki saiki. Oh, itu bojo wong kene to, Mas? Wong kene Mas Kindi. Sesuk disepil ya. Nggih, Akam podang sih anak kuning. kampung Monggo, sini. monggo. Nggih. Pak sinten mau? Podang Pak kuning. Ngatijan. Nggih, Pak Ngatijan ingkang pundi? Menika. Nggih. Pundi Pak Matur Ngatijan? nuwun Bapak Wah, lancar-lancar rezekine. lancar rezekine. Heeh, wong jenenge nyawer ki padha karo sedekah. Padha karo sedekah. Heeh. Nek wong sedekah kuwi rezekine lancar, Mas. mesti ngono, Heeh, lancar. mula nek kepengin rezekine lancar, Sedekah. nyawer. Nyawero, monggo, monggo. Oh, Pak Ngatijan ini tahun besok nanggap kita. Kok dadak tahun sesuk to, Mas? Belum, syukuran. Sasi ngarep. Lah rencanane sopit yo tahun ngarep kok yo. Pak Pak Ngatijan Ngatijan kan sopet. Sopit Oh, meneh. putune. Oh, putune. iya, iya, Lah iya. ngono. Bisa jadi, bisa jadi. Oh, Pak Ngatijan nek disupit meneh teneh. Pokoknya langganan iki. Nggih, Langganan. Ya, monggo penaturaken. nggih dipun pinangkani Kang Mas. Monggo Mas Podang Monte. kuning. Monggo. Monggo. Mas Monte nek mboten lek wis tak ganti jenenge dadi dawet lho Mas. Monggo. Cendol. Ayo yo. Raga lagi, Mas. Esok apane omah wis ora krasa. Keluyuran. Luyuran hang goleki sing tak sayang. Mubeng liter anggonku goleki Ora krasa. ora krasa esuk ati bengi. Matne panjen nganti liya kang nyawang. Kleyang-kleyang tak sawang meja ning kepan. Kancangan tak rinde saka katuwan. Sarwa ngoceh dheweke kalih pecokan. Aku
raga Ya. goleki ora krasa esuk bengi Eman yen ngarti liya kang nyawa kleyang tak sawang mencok neng embang dagan jangan tak rinding saka kandowan sarwa gonceng dheweke ngalih becokan Tak suwun mbok aja ngijik pedang kuning agawe pikirku kuning sleret tirang tak sawang tambah manise ibu bukan yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku kanthi panggilan sipotan aduduk ati sotama ora kendel atiku sansaya ndatra tak sakandi son pekat oh bebek Pripun Mas Monte? Mas Monte Kep- ngalamun kep- Mas kepenaan. Gini. Oh kepenaan. Kepenaan heeh. Ugi ngaturaken pambagyo kalajengan sugeng rawuh Pak Nggih, Pak Lurah. Lurah. Wah, iki pun anu Jo ayam berkahi. aku rasanya ayam ngono lho Mas. Heeh toh. Iki mbok Ojo. mbok Rasane bilih Pak terus Lurah ayam sama ngono, nggih ngersakaken lelagon saestu sumangga saking Biasane sesabetan kula sak ngersake. kanca. Anamu mbok bilih wonten pangandikan saking Bapak Lurah. Oh, nembang. Oh, ini nembang. biasanya Pak Lurah itu harus Heeh. wajib nembang Mas Oke. Wajib nembang. Monggo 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 Pak Monggo Lurah. ngersakaken monggo. lelagon. kenapa Pak Lurah? Anu, koleksinya sudah bertambah belum ini selain rondo kempling? Heeh. Biasanya ngono ya Dek ya. Oh, biasanya rondo kempling Heeh. Pak Lurah niku. Monggo Pak Lurah. Oh, Nggih, iya. mboten Nggih, napa-napa. mboten napa. Radianton dalu menika pun mboten rondo. Nggih. Jare pamit rondo kok golek rondo lho. Nggih. Monggo Bapak Lurah. Nggih, sugeng dalu saya mawon. Dalu. Mugi-mugi tansah pinasehat sedaya nggih Bapak Ibu. Amin, Amin. amin. Derek Nggih. remen pentas jadilan Rogo Wahyu Mataram merti dusun Padungan Krebet mugi-mugi Krebet tansah kawantar. Masyarakatipun tansah pinaringan ayem tentrem. Pinaringan rezeki ingkang halal barokah. Amin. Ngoten mawon, monggo sareng-sareng kula sagete namung rondo kempling rapopo Mboten ya, Pak? napa-napa Pak Mboten Lurah. napa-napa, Pak. Heeh. Aku Heeh, ora sapa-sapa gelem kok. Ora sapa-sapa gelem ya jawab. Kon karo mati. Yo Mas, yo, mesake sik joget ndak kademen. Ya wong loro maju kabeh. Wes. Oh, aduh, nggih. aduh. Diborong kok ta? Saged, heeh. Oh, nggih. Diborong. Yo nek nyanyi kuat. Kula bonusi sing mriki Pak niki. Nggih. Niku bonus. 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 Ketika bali tenan kok bingung. Rapopo yo Mbah yo. Nama panggungnya Makti Pelipur Lara. Asik. Anyar iki. Nek kudune nek jadilan ki ora ngerti lara wis. Oh ngaten pun boten enten Lara. Pokoknya happy. Happy. Nggih. Berarti mati happy selalu. Heeh. Bahagia Ora. selalu selamanya. Makti happy Samara. Nah, siap. Monggo katur kanca-kanca dadas. Raga lagi. Monggo
Tanduk mboten lagune. Koyo. Waduh. Urung latihan nih. Waduh, nggih. Heeh. Latihan riyen nggih, Pak. Latihan riyen, Benjang. Pak. Nggih. Yang soalnya nek Mas Wahyu latihan iku ora dijak. Oh, gitu. Loh toh, heeh. Alasannya Pak Lurah gemang. Padahal Waduh. dia orang ngejak. Oh, oke, besok ya Mas Wahyu. Agendakan, ini Mas Wahyu. agendakan Pak Lurah. Agendakan. Heeh, agendakan. Oh iya. Oh iya. Oh iya, nunggu kita ditanggap kelurahan. Oh Oke. iya. Kudu. Tenang Itu mawon. suatu keharusan Mas Wahyu. Harus. Oh, Nah, ketua jadilannya Pak Lurah. Oh ketua jadlane kan Pak Lurah, dadi nek aku dene sesuk lek gak ditanggap heeh iya. tadi. Nggih. Yang pasti kesenian-kesenian budaya-budaya yang baik itu mari kita pertahankan. Nggih, leres. Ajeng dijaga keamanan, ketertiban, dan jangan membenturkan antara budaya dan agama. Betul. Nggih, Betul, Pak. setuju. Setuju Pak Lurah. Heeh. Nggih, matur nuwun. Terima kasih. Iso lingsir wengi ora? Bisa, Saged bisa. lingsir wengi, lingsir Aku Apaan? tak ngrungokke maksudnya. Tak kirain lek mau duet lagi Mboten ngono lho. duet. Lingsir wengi. Asik. Lah niku saged lho Lah Pak niki Lurah. saged. Ayo ming arep tok, buri ra iso. Lah iya. Nggih, Pak Lurah. Mangke Monggo dipun dilanjut, saya ikut pandemen jadilan kula tak napa jenenge Jadil. Menikmati. ora iso aku joget niku ora iso. Mboten saged to. Tapi nek senam bareng aku iso. Senam? Senam. Oh, nggih. Jenengan aja nderek senam rombongan kula napa pripun? Oh, nek Lah iki malah ditawani senam bareng ya piye ora? Ampun mengke sindene Mas Wahyu ndak Arep turu. arep udan lho, Mbak. Ayo. mboten napa-napa, nipun Rapopo. wonten pawange. Heeh. Oh, Nggih. ayo. Dilanjut, sukses selalu untuk padukan krebet, tepuk tangan untuk krebet. Nah, semakin lama semakin maju, keseniannya bagus, agamanya bagus, wisatanya bagus. Pokok krebet memang luar biasa. Matur nuwun, sukses selalu Mas Wahyu, Rogo Wahyu Mataram, semoga sukses terus dan laris manis. Matur nuwun, monggo dilanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Matur nuwun Pak Lurah. Matur nuwun. Iki Terima matur kasih nuwun, matur nuwun. banyak Pak Lurah. Kan nek biasanya Pak Lurah iso ngene buntut kok saiki ora ya, Mbak? Heeh toh ya. Heeh. Kok iki buntute kok ora ngono Oh, ngono lho. alhamdulillah. Matur nuwun Pak Lurah. Sik, Matur sik, nuwun. sik ta, Oh, ta. udu to. Iki penyanyine iki 1 2 3 4. Papat. Heeh ta. Mati. 5 ora mati. Lempar mati. Oh. Ya, Matur nuwun. alhamdulillah Matur matur nuwun. nuwun Bapak. Lancar-lancar Matur nuwun, rezekinya Pak. Matur nuwun Pak. Pak, lancar rezekine barokah. Biasanya nek ngene iki engko terus ana kancane. Ana kancane? Heeh. Heeh. Monggo monggo sinten sak nambahi monggo. Sik, bendaharane iki mau ngekno. Nah, Aduh, jenenge entuk kabeh kok ya rata nek Pak Lurah ki Alhamdulillah, rata. Jan. Adil dan makmur iki tenanan iki. Heeh. Nggih. demit kok ngerti duit. Jar. Waduh, Elah, elah, iki elah, rata elah, sak penontone ketoke. Ya. Rata tenan. Gelo-gelo, waduh rata kabeh iki. Oh wingking mboten usah Pak. Kuwi sak uang. Wingking mboten usah Pak. Disaki Oh, iso. dhewe kan. Surya rong lencer iso kuwi. Nggih. Kanca-kanca pun kertas nggih ten pundi Pasok, nggih mungkin pasok ta, nek pados-pados ten Monggo, pundi kertas nggih. pasok bendahara. Pasok bendahara. Kene ta, Oh iya. tukon wedak, tukon pilis laris. Amin. Ngono liyane. Nes kena kene iki laris. Ya. Aman. Monggo, Bang. ayo, teh. Habiskan, ya. Nggih, monggo. Ayo, teh, ayo. Monte. Ayo kuwi larasane monting. Larasane monte. Seger. Oh, sik. Fania gong telu. Oh, Fania wis. Yo Fania yo. Wis. Oh ya, wis lokot ya. Wis lokot. Nisa. Gong loro cucak rawa. Heh? Oh. Jare kon maca Mas Iqbal iki. Oh, Mas Iqbal sing salah nggih, Bu. Ora apa-apa lah. Ndak kaku-kaku banget.
dapat ku coba-coba melamar gadisku namar jandaku dapat Zaman edan wong tuwa rapi perawan prawane yen bengi nangis wae amarga mati karo manuke Ayo. Hey. Ya. Yo, os. Iyo. Sembuh. Piye to iki aku gak maca aku salah gak mulai aku. Cita, 08 berapa Dek Cita? 08 berapa Dek Cita? Terima mundur timbang loro ati tak oyak mongkono wis lali pancen wis nasibku iki tandur becik tukule kok dilarani nangis aku kisah senajan lara ing batin aku lilo ikhlas kanthi lair batin tresno sing rampuyung saiki wis dadi garing aku lilo ikhlas kanthi lair batin Ayo. Ayo. Oh. Ayo. Ayo. Ha? Wah. Ayo. Wah. Halo. Oh, ha. Oh, iya. Oh. Wow, keren. Iya. Ayo.
Au. Mas Monte sik yo Mas Monte. Yo Mas Monte tambani yo. Itu minta air apa ya? Kok ngabruk? Ketoke ngelak deh. Heeh. Aku ambilin satu, Sa. Gantune ngelak. Sasa aku ambilin satu, Sa. Oh ya. Ala kadir tir, ala kadir tir, ala kadir tir, ala kadir tir. Ayo. Ala saga, saga, keri keri keri. Pajeng setunggal, Wak. Saga, keri keri keri, ala saga atak saga. Yo.
ngungsi. Baru sekarang oh aku rasakan tak punya istri, rasanya kesepian, tiada tempat untuk mencurahkan rasa rinduku dan juga kasih sayang. Barulah satu bulan diriku ditinggalkan, hati sudah tak tahan dilanda kesepian. Matur nuwun Pak Lurah. Kalong emas sing ana gulumbung saiki wis malih dadi biru. Luntur kaya tresnamu, luntur kaya atimu ning kowe lali karo aku. Wirian tak tuku apa sage mong kanggo sliramu. Gede rasa ya mong kanggo sliramu. Loro atiku keloro rasane nganti tembus ning dada. Tanggesku iki merga kowe sing aku. Video klip. Apa salahku iki? Apa dosaku iki? Yuk dibantu ditampani. Wah, wow. Wah. Hey. Mas Munting ketimbangan. Waya. Waya. Iya. Ah. Aduh. Iya.
Anjasmana ari mambi Mas Miraku ngako warta dase bukan turun layun aning kutha Probolinggo prang tanding woro bisma karya mukti wong manis wong ayu kakang pamit palastra Wes bejane awak mami kangen tulus manis tuning engkang dasar kemping tur angajing ujung kawi pirang pismo moroke patenono iman wong bagus yen aku ngasitu making leno dongeng ante si panunggo katen mono panunggo apa dosane dosa ngungkuli sesama aja ditakwala rahiya bener tandamu ali sumber katiwasan Yo. Oh ya. Oh ya. Yo yo yo. Ayo ayo ayo. Haha. Ya.